Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita mau berkelana di Mbawon ya guys ya, karena aku arep nggarap iklan karo dodolan larisi guys. Wes sing butuh obat-obat jagung, sing butuh klambi kaya icawi tuku ning tok-tokku ning etalase ya nek guys. Ning shop guys ku. Heh? Obat apa? Obat kayak aku. Obat kayak ku ya. Benso tak ombe putih ya. Obat iki obat ge waras, benda koplak iki. Kayak obat waras. Iku ukuran es, guys. Padahal dadi pas untung aku gak tuku ukuran jumbo. Ini es. Nek cuma ukuran sing apa wis gak es paling kok mbok deh. Kegedean maksudnya. Iki es pas. Kenapa tuh Mas gak? Aja sih nek mobil kok malah motore. Lho, nek nyodok mobil maksudnya. Ya, kita apa? Hah? Iya. Satu tuh. Jangan biru. Nilainya? Gak usah jaketan aja ngono penak. Malah kaya apa ora apa-apa los. Irengnya aku. Wis teko sireng. Wis teko balung ireng kabeh iki. Blekrek teko balung ireng. Iya. Kuwi di blekrek balunge ora putih, ireng. Macemani teko jero kok. Oh cemani teko jero kok. Tuku dhewe lah. Iya. Kejen sik 50 dino kas. Dalan drak guys, tapi apa jenenge berbi kembung wis kulino semono. Wah kan mau ngoro godok kok. Ini kok lewat dalan ngene iki dhek iki wis biasa. Dandani guys, wes didandani, wes penak dal, geh urung, dereng, dalane besti, Tony Buna, bau, let's go, aku kata-kata let's go, dia ada, let's go. Pemandangan guys. Oke, kita lanjut ke sana dulu ya. Sawah garing atau hujan. Keloro. Kene? Iya. Tempatnya sadu toh? Sadu. Kayaknya tulisannya kayak berkah cakruk lali mantan kayak konggone buana Jogja ta. Roro sunggen gitu. Iya. Jadi panas kacangnya. Bisa kerja. Alhamdulillah guys, ini penampakan jagungnya. Iya. Alhamdulillah, masya Allah. Ada yang bule tapi masih bisa diatasi karena yos namanya tanah ya cuaca. Ini masih bisa teratasi. Siji loro bismillah mari. Sehat. Ini belum kena pupuk sama sekali guys, baru pupuk cair. Pupuk kimianya belum ini. Ini baru pupuk cair aja ini. Sudah masya Allah, semoga nanti dilindungi, diberkahi yang maha kuasa. Dadi jis ya kayak. Amin ya rabbal alamin. Seperti ini guys. Gomkoc untuk kiriman udan terus guys. Sing utama ki udan. Klengkenge ya wis mulai pentil guys.
Kene iki alhamdulillah nek klangkenge alpukate ning kono dhuwur ya ke ya. Iya. Pelem enek mango, enek pepaya. Terus saya wis bedino makan ngaten Jepang. Nek wis gede klengkengnya. Oh, Bagian mana? betahmu berarti? Heh? Linjo. Ora iki wit apa jenenge? Apa? Ketapang patakmu kuwi. Dayaan. Dayaan. Iya. Iki biasane dhisik karo mbokmu dienggo masak iwak kidang, asem-asem iwak kidang. Mbak sapa? Mak Parti. Oh, kowe ora enek dhisik ya. Urung. Mama cantik tuh. Iya, Mama cantik. Halo Mama. Iya. Sehat selalu ya. Iya. Sing bar diwamuk. Bar diamuk terus diblokir. Diblokir karo makane kono dhek. Dhek bar diamuk makane guys dicet gara-gara kata-kata kae lho. Apa? Neng masak neng ngarepan dhek mau ndongakne kae. Bayo mbokane ngamuk-ngamuk ngecedek. Lah Bang, aku kan ngomong sesuai realita. Tapi sa piye sesuai realita piye? Ini loh Mas. Itu nama dari lubuk hatimu ya? Iya, iki lho berarti. Mungkin sebagian anak iso nampa kayak iso berpikir salele kuwi makku ya to. Heeh. Kowe lho nek gak enak aku gak iso apa jenenge apa lahir. Lah aku yo gak jaluk dilairno. Ngono. Terus dekne yo gak apa yo. Aku ki gak piye ya? Badoknya yang saya Piye? jangan Piye, Bang? Iya, yo kuwi. kamu nongkrongmu Yo ger sing di hati kamu yo gelo aku yo perkara utang kuwi sing siji. Yang keloro gak ngerasa bersalah, malah karma di setiap harimu deh. Karma apa? Lah aku ngarana atine apa? Ono, merugikan wong lho gak aku malah aku sing dirugikan. Dadekno korban wis korban perceraian, korban pinjol, Nek pinjol apa? pinjam desa. Oh, alah kok ada gemberah. Ya iki cuma nek aku secara pribadi cuma meneng ae ya. Nek aku kan ya mungkin ngene lho, guys. Ya bener. Untuk saat ini mungkin saya memang urung iso apa jenenge? Urung iso mikir dawa dalam arti cek mangkel, cek nggoduk. Engko tetep suatu saat mesti enek momen waktu bocah ki Sramono iso berdamai. Iya, aku Tapi mesti enek wektune. Umure kan ya 19 tahun. Suatu saat mesti ya dia iki enek momen-momen Sramono berdamai dengan keadaan itu mesti enek. Cuma ning kene klerune mbokku dhewe aku ya gak nyalahne ya gak ya bisa dibilang ya salah ya. Kudune sekelas Mak Parti iki wong mari nomore langsung centang siji dibales candek bengi. Kudune sampean ki gak berhak sampean ki nesu, kleru jane sampean ki sebagai wong tua kudune sampean secara tidak nganu ki ya rodok ngene lho. Kok iso ya anakku ki ngomong ngono. Kok gak gelem anakku kok sampai gak gelem ndongakne aku ki cara sing apa semene kleruku ki piye lah seharusnya ngono. Gak malah sampean ki langsung WA bocahe terus ngamuk-ngamuk. Ingat ya karma itu enek dan lain sebagainya. Salah mosok anakmu mbok karma iki piye? Mosok anake malah mbok dongakno entuk karma. Iku nek menurutku ki salah, kleru. Ngono kuwi dadi bocah kuwi garai malah semakin mangkel karo sampean. Garai bocah ki semakin apa jenenge karo sampean nggak mau berdamai malah semakin ora gelem berdamai wong sampean yo gak gelem ngalah, gak gelem rumangsa salah, yo gak gelem ngoceki, gak gelem nguncaki ngono lho. Ya nek awake dhewe sebagai anak ki intine ya matur suwun dhisik wis dilairne dan lain sebagainya. Nek kaya aku pribadi ya apa jenenge ya tetep mendoakan yang terbaik kaya sing tak omongne ning sampean kae. Nek untuk masalah sak omahne aku wis gak iso, tapi nek suatu saat sampean melok anakmu sapa sing mbok eloki ya semono aku bantu sebisanya. Tapi untuk sak omah kan
gak gelem aku. Ngono lho, karena wis pernah ngurusi sampean kan sak urang wis pernah sak omah. Tapi nek masalah ndonga aku tetep mendoakan sampean. Lho malah aku ngono ku ya oh berarti makku jek urip ngono sampean wae aja. Ndek bengi ngono kakek beri jek urip kok. Iya. Soalnya kan Ana kabar, nek kabar. Babar blas sampean yo gak gelem ngabari, gak gelem apa teko kono ya pokok seperti ditelan bumi lah. Kuwi anu Mas. Cek metu ke omah kuwi. Metu ke omah dong sambil. Jang bilang ngulang kuwi dekne tak telepon biasa, telepon pulsa. Aku nelpon dekne sampe entek pulsa 50.000 TKI wae urip mungkin buat video. Terus? Tak buka blog wae aku. Sampai bolak-balik aku sampai ndang tamak aku ki apa ta memang buka blogku. Akhirnya dibuka blog WA aku belum dene belum PC belum telepon. Sing pas ono wis apa jenenge metu ko Dong Sambi. Kakek kuwi komunikasi mbiyen zamane Dong Sambi pernah telepon zamane aku ket kangkung. Telepone kok no kabar sak menit terus aku entek tutut ya wis wegah telepon aku nek wis pisan tok kuwi. Terus kok dang pirang wulan nek perkara kok jare dikirim aku kabeh ning kono wis anak bingung golek sandang pangan malah dekne muni-muni ngirimi dhuwit sakmono jutane para ya sapa sing ora lara ati. Lho cara nambahi lukamu cara ya. Iya, lha ibarat dekne nek aku dikirimi dekne pirang-pirang juta lho kirimen buruh iket kangkung turu ning mah. Logikane ngono. Logikane. Dadi yo ngene lho maksud iki aku ki yo gak mbela Ica yo gak nyalahno sampean cuman sampean ki keliru salah posisi niki memang keliru nek sampean gelem sadar maksudnya gelem sadar ki posisimu ki keliru mbok tambah sampean delalah kok yo ndek sore kuwi apa pas Ica lagi teko guys nang omahe dhewe ceritane lho Mas delon iki wae mae WA aku malah nyeneni aku nang kok ngene iki piye ngene iki delon iki ngono ta dek cara Kaget tak waca tak ceritane iki lucu tak waca yo miso-miso mak iki yo nesu-nesu dancuk ngono barang piye lah Anak anjing. kakak anjing mulutmu kayak setan piye ngono iki cara tak waca ki lucu guys Cara dengan logate ya cara ya. aku coba lagi Jakarta. Dengan logate wonge. cara aku ki dengan logat Jakarta ya guys ya iki wis seorang sepurane ya mak ya. Sorry. Hebat kamu ya. Soalnya aku seroki meragane mak iki lagi emosi sebenarnya. Nah itu tak ragakne iki tak akane. Hebat kamu hebat ya mulutmu. Harimu itu ya hari-hari mau betul. Hari-harimu paling. Wong ini HMRI maumu piye men? Hari-harimu. Hati-hati hari-harimu. Oh, hati-hati harimu ngono Mas. Gua yang paling ngono ya. Terus ya barang itu IGT berarti itu ya. Berarti ngono ya paling ya. Tapi ya karama itu tidak ada liburnya. Jadi hati-hati kalau bicara. Kamu merasa mengasih makan saya sok baru saja dipuji orang mulutmu kalau bicara tidak punya otak. Ngono Terus saya tidak kamu doakan juga gak apa-apa. Emang saya merasa punya hutang budi sama kamu. Bahaya kalau bicara gak punya otak. Hati-hati kamu ya kalau bicara. Saya yang merasakan melahirkan kamu, juga menyusui kamu. Kamu bukan kamu yang melahirkan saya. Jadi hati-hati kalau bicara. Oke? Dancuk. Iki aku bocor lo ya. Bocor lo iki aku. Pas kamu di Kalimantan, kamu sama saya baik-baik saja. Sekarang sudah pulang dijawab bukan sombong tak bicaramu, melebihi setan. Kamu telepon juga baik-baik, gak ada masalah sama saya. Pas kamu masih di Kalimantan, sekarang baru saja di rumah saja beberapa hari sudah besar kepala kamu. terus Kamu bilang tidak mau mendoakan saya. Kamu emang ya drama kamu itu tetap saja kamu pakai. Lihat saja nanti ya kamu. Jangan besar kepala dulu kamu. Baru lapil ya. Kok iso kok metabolisme iki maksudnya piye to? paling ora pencernaan. Kok iso maksudnya iki piye kok sampai metabolisme itu metabolisme itu dipakai
paling Logika. logika paling kok iso metabolisme iki pencernaan iki. Iya, pencernaan metabolisme. Kleru sampean, Mak. Jadi Kleru. karo mbok jelasne klarune ya. Metabolisme ki pencernaan kok wong mencret, keceret, Ya. ngising gak lancar. Ngising batu, Sampeyan iki apa-apa. bahasane kudune ngene apa jenenge punya pikiran tuh dipikir sing dawa apa panjang ngono lho. Heeh. Bahasamu kleru, Mak iki. Maklum lulusan SD, Mak. Mak lulus ora kecap. Next. Metabolisme itu dipakai, oke? Gancok. Iki aku maca lho ya. Iya. Maca. Aku mengekspresikan acting dengan memperagakan. Iki ya lucu kok. Kamu itu yang saya lahirkan, bukan kamu yang melahirkan saya. Saya mensusui kamu itu sampai tidak mau air susu saya sedirinya sendiri ya. Paling kamu saya susui dengan susuku dewe ngono paling. Terus paling intinya ngono ya. terus Jadi jangan pernah berani berkata kasar saya ya. Saya Mas Bagus, Mas Ajis itu baik orangnya. Makasih. Paling yang menikah mergo ngerti bedi kaca. Gak kayak kamu itu baru saja sudah besar kepala. Dasar manusia tidak tuntung. terus wes. Terus dibalas Ca. Lah kamu tang atas sama saya baik, wis sendang siji. Blokir wisan. Lanjir banget. Seperti inilah tapi ngene lho Mak Parti yo. Sampean iki muga-muga ning kono sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Itu ditungani karo Ca. Rezeki, ya toh. Amin. Pokok sehat terus lah nomor siji intine. Tetap mendoakan yang terbaik ngono. Cuman yo itu nek prinsipku ya tetep padha cara untuk satu rumah aku wis gak iso tapi nek untuk cara sampean besok timbang iki mumet nang Jakarta kono lho. Mending balik ngopeni doki. Balik Rabio karo Pak Anjal. Dan ning tong wonge nek apa tebang tebu duit akeh. Mending kowe mulai duite cekelan kowe lho mah-mah cekelan duit. Nek terus dikudang kancil. Ah, kintal. Alak gantil-gantul, alak kuntal kantil-kantul ngono. Ora usah Pak, wis rasa ngopeni bojone ra apa-apa. Ngopeni uripe dhewe kok ngono makan ngopeni bojone. Lho, ora maksud iki. Wong iki nek niat balik ben ngopeni doki kan langgar ngerti aku nyeloki piye ora Ca. Lah Ya kan? lah tapi dhisik pas wonge mulai yo zaman semua mari kaku guys. Dulu pokok nggonanku ki do kaku-kaku marah yo. Kaku-kaku wonge. Ini seperti itu ya guys. Tadi di sini nggak ada yang dijelekkan, nggak enek sing direndahkan, nggak enek sing ditinggikan, yo ora enek sing dinganu cuman mergo kene kan yo iso ngandani sampean yo lewat Video. Soalnya gak duwe nomor. Gak duwe nomormu, nomorku ya wis mbok blok. Saurunge sampean teko ning dong sambi melok aku sampean mari yo beli iyo jaremu gak duwe WA lah wong ayu stok iki Kak. Jadi HP ku error. Gak iso nggo WA. Padahal HP men WA-ne tak asline roh, tapi aku jenenge apa jenenge aku masak bodoh maksudnya waktu itu sampean hubungi aku nggak tulit-tulit ben storymu gak ketok. Iso lho ora aku ki guyoni mae iki lho maksude. Dadi iki ngono kuwi. Dadi ngandani sampean isone kan lewat video. Dadi sehat terus, panjang umur murah rezeki. Cuma nek menurutku carane sampean nganu anak ngono kuwi ya, nek menurutku salah. Oke yo kleru. Oke nglerune 100%, kudune maksudnya sampean ki aja rasa apa wis jenenge gak kleru 100% beta Mas kuwi kleru. Piye. Kok gak kleru 100% ngomongin nang des ngono. Kalian ra penak-penakan. Berarti gimana berarti? Berarti gimana? Ya salah ngomongnya anak ngono ngomong ibarate aku loh ditinggal Mai 19 tahun. Ngrasakno duit 10.000 ne gong tau sak repes gong tau pernah ngrasakno duite. Terus yang bener caramu sing bener piye caramu? Ya sing bener ki ya Pas ketika ngubungi awakmu caramu piye? ya kudune ngerasa bersalah kayak njaluk yo gak berharap pengen njaluk sepuro tapi seenggak iki omongane aja ngono kuwi. Terus juga diblokir barang ya caramu ben hubungan iki lancar. Oh gak pengen hubungan lancar nih aku. Seenggak iki aja langsung diblokir berarti balesanku piye ngono. Tapi padha koyo wani ning sosmed wedi karo rai. Oh. Terus pokok kelak ke depane kelak mesti enek nganu guys yo lumrah lah. Iki jek 19 tahun kok mesti enek waktu dek iki berdamai itu pasti ada dan sing gak ngalami yo gak ngerasa terus ngono.
Aku mesti enak Betul ya. fase-fase nih lah. Mesti sampean sing dia apa-apane sing elek. Saelek-elek wong tuwa tetep wong tuwa. Lah terus sapa mosok wong tuane dadi ketek terus mono. Ya tetep wong tuane gak mungkin terus mono kuwi wong tuaku kuwi dadi kan lahirnya saka bentung, kan lahirnya saka celeng ya ora. Mbok sampai kapanpun ya wong tuane kuwi. Ya tetep dianggap wong tua, tapi iki dalam arti kontak iki gak ngono. Momene wong ki enek atine wong ki ora padha, kondisine itu tidak sama, jadi gak iso dipeksakno. Betul. Jarene kiai ki lho, sing bener jare iki. Wong sing durhaka ki gak gur anak ning wong tua, tapi ada juga wong tua sing durhaka ning gone anak. Ngono dadi sing rumangsa dadi wong tua aja rumangsa bener terus. Ngono. Intine ngono ya. Dadi semoga-moga tetap sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Amin ya, amin ya. Amin. Amin. Amin yang banter pokoknya. Amin yang banter. Ngono cuman kleru. Wah ngecat dek sore Aku kuwi. kaget tak moro-moro ki. Nek tak jeneng mbokku ngono ta. Mbiyen ki. Aku nate wae ki nate apa lah tak buka aku wae terus aku bunga-bunga dek sore ki apa. Mergo saurunge kowe diblok kok ya. Iya, dibuka. Jadi dibuka ki hanya untuk Ngechat. muring-muring tok kuwi terus balesine gak kena. Wis pokok sehat lah ya. Amin. Sehat po ning kono sehat. Ning di panggon wenek mulih lho. Rabio karo Pak Kancil. Ojo. Pak pengen ngopeni awake dhewe kurang-kurang kok ngopeni bojone. Duh, sapa ngerti kok Ora usah. iso kentil geyong kok. Ora usah. Karo kayang-kayang. Kawalang kadung wis ngono guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, sehat-sehat terus pokoknya. Wes, tap. Mantap sah. Kayak Bapak mau.